Kiye Mas Parno lagi bersih kuburan kiye iki si jane Siti. Siti kiye. Kalian itu pada bubar, wis pada ngulon. Kejane Harun. Harunnya lagi lanu. Wis rampung habis ditekori kaberun karena kulan. Rampung. Ke Rampung wis megang. koto ki bojone Siti ki. Sok bersih-bersih ki melu ki. Anake loro. Biungmu sapa mene biungmu sapa sih? Hah? Niki nang. Ini kinang oh ya kelalen ini kinang tuh melu nggone marmo tadi men. Melu pokoknya. Orang ngerti yo. Kayak nggak laporan, kayak wis bersih kabeh kuburan keluarga, manunggali karso Mbah Guru. Lah ngono bisa ke Siti ti anu di nggoban lah. Manunggali karso kon nurunan sebagian diseplit nggo biaya kuburan lah. Sebulan ya 100 apa 200 apa 300. Sebulan pindo kan lumayan ora jembrung. Angger minggu iki. Aja minggu lah wae sebulan pindo ana tamu-tamu kang Jakarta iki kan kang Jakarta kang ndi iki. Dadi ora jembrung bersih. Ega ben gue setengah dina, 3,5 dina 80 ping 4, 80 1 swidak 100 pira gue ya 300 lah. Kan lumayan kena enggak. Yang bersih katon kuburane padang. Ha! Ya Dik. Ki bukto tentik Dik, kowe lagi kerja. Kamu obat nyamuk kan bukan. Oh iya. Obatnya. Lho kayu-kayune ngene Parjo wis ya, Dik. Kene Pak Parjo. Ya wis ngerti Parjo. Kowe ki sebelah ki kiri nggonmu. Kayu-kayu ki. Kowe yang ngene Parjo juga. Apa? Oh ya wis. Kerangnya dijemur. Oke ya. Terima kasih ya, Dik. Ngotak laporan kok paguyuban ya, Dik. Paguyuban manunggaling karso nyong ana paguyuban aja guyu, Dik. Serius ya pakai. Ayo, oke Tuhan memberkati kita semuanya. Alah, amin.